minger kiblate. Kula niki upama ditari Semar niku pilih urip apa mati. Kula niku mesti njaluk supaya nggal dipulunga jagat kula manjing wonten tepet suci. Merga kula wis kewowoken nyawang polahing menungsa. Kula wis kewareken nyawang mubah musik ing menungsa sing sami tilar dhateng tata kasusilan, sami tilar dhateng raos kamanungsan. Ning jebul tesih wonten pengarep-arep tumraping Semar. Leres ngendikanipun para pinter sami nyebataken sak akeh-akeh tumindak ala niku mesti enten tukule wong sing tumindak apik, semanten ugi sak akeh-akehe wong sing sipate becik niku mesti ora ketang siji loro eneng sing ketukulan sifat ala. Iya. Lah enten mriki niki kula iso mbuktekke. Ndara-ndara kula Pandhawa niku kula nuwun sewu, tetungguling para titah. Tetungguling para jalma menungsa ketitik. Mboten isin, mboten wirang, mboten rumangsa asor derajate nadyan rawuh enten Karang Kadempel. Mongko mriki menika papan dunungipun kawula cilik kaya Semar lan anak-anak kula. Ming sak kula mawon kepengin duwe gegayuhan, lah kok nganti kepireng dening pepunden kula para Pandhawa. Kula niki dadi abdile kok bejo temen nderekke bendara ki kok para satriya-satra sing ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Syukur, Ndara. Nek sampeyan nyuwun priksa kula niku ajeng duwe gawe apa? Kula kok ora mentala ajeng ngaturake. Merga gawean kula niku ya mung gawean cilik-cilikan saukur karo derajate Semar. Mengke nek kula duwe gegayuhan sing dhuwur ndak dilokke cecak nguntal cagak cebol gayo wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak purunge. Lah mong ming sak kula mawon lah kok duwe gegayuhan sing kaya gegaweaning para priyagung. Kakang Nayantaka. Dawuhe Prabu Darmaji, Kakang Semar kinen matur. Apa tenging disangka dening Kakang Semar? Ora usah dadak wigih ringa-ringa. Nadyan satemene gayaning Semar tumrap para priyagung mau bab kang enteng. Nanging tumrap Nata Ndrawati aku percaya yen to Kakang Semar duwe gegayuhan kuwi mesti mengko upama kelakon gegayaning Kakang Nayantaka, kanikmatane gegayuhanmu bakal dirasakake dening para kawula sak negara Ngamarta, Ndrawati apa dene Mandura. Hah, piye leh ku arep omong? Nala Gareng piye? Ayo matur apa anane? Mumpung ana donatur-donatur do rawuh ki rak kowe iki ndur ngendika. Petruk piye? Matura, Pak. Rasan dadak wigih ringa-ringa. Mengko nek sinuwun Ndrawati sinuwun Mandura ki saged sabiyantu gegayane bapak ki nadyan abot kaya enteng, nadyan angel kaya gampang mergo dirampungi wong akeh. Kabeh perkara ki ketoke gampang nek dirampungi dhewe dadi angel. Ketoke enteng nek dirampungi dhewe dadi abot. Kosok baline arep abot nek dirampungi wong akeh kuwi bakal dadi enteng. Arep angel nek dirampungi wong akeh kuwi bakal dadi gampang. Iya. Bagong, kowe duwe penemu apa? Wis gek bloko mar ora. Cekak-ceket ngono lho apa butuhe? Wong mumpung ndara-ndara rawuh mrene, nek ndara-ndara ora rawuh mrene iki sing tok sambati ming anak-anak. Ha ta? Mongko anak-anak wis kebacut melarat kabeh. Apa ora saya rekoso? Aku wis mbatin kowe duwe gegayuhan ki mesti wis sertifikatku bablas meneh mesti. Hah, Bagong ki jaluki penemu kok malah muring-muring. Ora muring-muring. Ning kowe iki mumpung sinuwun Prabu Darma Kusuma rawuh, sinuwun Kresna rawuh, Ndara Baladewa rawuh kabeh iki lho. Iki Nalendra, Nalendra. Arang lho ana Nalendra sing gelem mudhun nyaketi para kawula iki arang. Racak-racake nek wis dadi ratu lungguh ana kursi nyawang ngisor wis ora gelem. Sing disawang ming dhuwur terus. Ora gagas ngisor do melet-melet. Ning mesti ngono kuwi racak-racake. Ning angel golek piyai sing kaya ngene iki kowe duwe gawe we mudhun. Nggih ta, Den? Iya, Bagong. Nggih. Pun sangu amplop dereng. Ora usah nganggo wujude amplop, mengko kebutuhane bapakmu aku sing nyukupi kabeh, Bagong. Krungu ra, Mir? Eh, Bagong ning ngarepe piyai-piyai kok ngundang bapakne marmir-marmir. Krungu ora, Pak? Eh, krungu. Wis ngendika. Heh, meneh. Kosikik to, Semar ki mesti nganggo. Heh. Semar ki nek arep omong mesti ngono kuwi. Ya wis, wis. Eh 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 eh. Eh. Mau saiki eh. Nang mburi kono nek ora. Eh, cangkeme elek wis, Bagong. Menengo to, Gong, ora? Mangke riyin, sinuwun. Eh, kula niku janjane rak ming duwe gegayuhan cilik-cilikan. Tumrap desa kula. Tumrap desa Karangkadempel, nggih. Kula kok kepengin bangun desa Karangkadempel ning mangke riyin sampeyan ampun paring pangandikan, Semar arep mbangun apa? Mboten, mboten ajeng bangun babakan sing kasat mripat niku mboten. Karangkadempel niki wujude desa sing wis gawe ayem, sing wis gawe tentrem, kawulane mat sinamatan daya dinayan rukun tetunggalan manunggal. Mboten benten-bentenaken tata basa, mboten benten-bentenaken werna kulit, mboten benten-bentenaken kapercayan. Kabeh padha rangkul rinangkul dadi siji, tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Lah niki sing seneng teng ati kula ngenten niki. Ning apa kabeh niku mung cukup tekan semanten? Mboten. Sing jeneng gegayuhan niku nek iso cita-cita niku sing sak dhuwur-dhuwure. Ngoten. Dadi arep kanan Karangkadempel niki wis tentrem, ning tetep ajeng kula gawe tentrem. Merga kula niku duweni penemu, nek arep dadi gedhe saka cilik, nek arep dadi dhuwur saka sing cendhek. Merga nek ujug-ujug dadi gedhe niku gampang jeblok. Nek ujug-ujug enten dhuwur niku gampang tiba. Tegese piye, Kang? Tegese piye, Kakang Semar? Nek arep gawe tentrem, arep gawe rukun niku ya diwiti saka sing cilik riyin. Utamane desa Karangkadempel nika ke bawah keperintah negara ing Amarta. Desa Karangkadempel niki rukun, kawulane padha matsinamatan, ora ana rasa napa-napa, ora ana rasa gejegan, ora ana rasa memungsuhan. Tentreming Karangkadempel niku bakal tumular dhateng desa-desa sakiwa tengenipun. Mengke nek desa-desa wis komplit sami tentrem sedaya, tumuli mundhak dadi sak kecamatan niku dadi tentrem. So nek sing sak kecamatan wis tentrem kabeh dadi sak kabupaten, kabupaten tentrem kabeh malembar dadi sak negara tentrem. Ning nek diangkah negarane tentrem jelek kaya wong malik tangan niku mboten iso. Mboten iso. Ning diwiti saka sing cilik. Mula lelakon sing ngajeng kula lakoni niki niat kula nggih pancen kaya ngoten niku. Niat kula pancen kaya ngoten niku.